Warto. Oh, Mas. Dung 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 dung. Aku ora wis kondo nek aku nggo nada, kowe yo nggo nada. Nama saya Warto ngono. Baleni ya. Nah, baleni. Yang ini namanya siapa? Warto. Nama saya. Mas, kene aku anjur kok tak bentuke rono lho. Gowo kan nama saya Warto. Ngono ya. Udah. Mudeng ora, Mas. Baleni. Ora tak jelit mulu irungmu lho. Pak Mikil purun. Purun. Oh, di mulu irungnya purun ki. Yang ini namanya siapa? Nama saya Warto. Nah, ngono rak yo pintere ranjama rak kadah gua. Ini pakai ini. Kalau ini Mas. Piye? Palsu. Namanya sing asli apa? Oh, alah namanya sing asli apa sing palsu? Karena kowe ngelokke aku asli apa palsu? Ya wis genah palsu. Mbok ora nek kula menjinge pripun, Pak? Oh, jenenge asli Tukiman Senes lho, Pak. Senes. Kalau ini namanya siapa? Nama saya Mas Ripan. Siapa, Mas? Mas Ripan. Mas Ripan rada maju ini sithik, Mas Ripan. Rada maju. Adepe ana panggo besan. Mas Ripan pilih ngopo nyenyanyi iki? Kadang itu kuwi wis ditebak. Pokoknya nara diambung ya kon joget. Wis ngerti mau. Pilihannya dua ya Mas Ripan. Mau pulang goyang apa dicium? Ayo. Napa, Pak? Cium, niki seneng dicium. Lah kula malah wedi dibrakot, Pak. Mas Ripan mau pulang dicium apa goyang? Goyang aja. Yuk Mas Kendang, jajan di tas Mas Repan goyangnya kayak apa ya? Rada maju rene Mas Repan. Lah yuk kita ajari, jajan ngetes, maju rene. Maju. Maju terus. Mepet. Maju. Gadok apa? Main gadok, leter iki. Maju. Maju neh. Maju terus. Cekel. Sak wonge mosok dijojoke bokong tok. Yuk maju neh Mas. Gojekan kene. Ini ya. Kene malah dikremek lho ya. Ya wis ben sumelan penting bodi. Kene gojekan kene ya. Kene aku maju kowe mundur, aku mundur kowe maju. Aja Eling-eling ya. Dieling-eling ya. Maju kowe mundur. Ayo. Yo, ana rungokno mulana. Atang tang tang cedit. Maju. Mas. Wes jan. Lagi pisang kok terus makin ngono. Mikir Mas. Oh nggih. Yo, itu kok ratu mikir kok. Jadi matak. Ayo ratu mikir tuh cahaya. Mas, saiki jajan sing sitok rene. Sitok gini bacaan gini ya. Oke. Kebetulan aku joget ya, Mas. Yo, dung aja. Aja kondelan anakku Mas. Anakku padakmu. Aja kondelan anakku Mas. Anakku pinten joget iki Mas. Kok nang mboten joget diambung setuju nggih, Bu? Nggih, ya Mas paringi lewung gedruk mawon. Topeng iringe mboten tampil. Oh mengke. Ya gancine genten ya Mas. Ngoten. Ya rene joget. Kresana niku mbak tekemi lha iki nyapa? Aku wis duwe dhewe rarane nekem nggonmu. Ngawang rek. Ya Mas. Ayo joget. Hei, kamu nih Mas, yang sudah goyang boleh pulang ke sana.
Sini sayang punya. Ada dirimu hatiku mas. Ayo mas, alere goyang serono. Sikat terus mbak. Yo, suwe gone putih. Niki mau sing saking Semawang Pak Lurah hadir napa mboten? Boten. Pak RT, Boten. Pak Bayan, tamu kehormatan. Pak Bayan, tamu istimewa. Pak Bayan monggo jumeneng mriki. Pak Bayan monggo nyawer panci. Dung jes. Pak Bayan piyayine sing niki. Wah, ada nih. Sugeng santen Pak Bayan. Pak Bayan. Ya. Selamat sore. Ya. Ngapunten niki Pak Bayan saged mlebetke lagunipun apa saged sedekah teng banci, Pak? Alhamdulillah. Matur sembah nuwun nggih Pak Bayan. Ya Luar diparingi biasa. donga donga. Matur sembah nuwun Pak Bayan. Mugi-mugi diparingi panjang yuswa, sehat Amin. selalu, lancar Amin. rezekinya, berkah barokah nggih Pak Bayan. Amin. Luar biasa matur sembah nuwun. Pundi meneh tiyang sing kulino nyawer, Pak? Bucare, nyanyi teng pundi? Wah, escan. Bucare, tamu kehormatan. Bucare, tamu istimewa. Bucare, mangga jumeneng mriki. Bucare, piyayine sing pundi? Bucare, Ya. Kelentu kebablasan. bucare, bucare, bucare. Pripun Bu? Saged mlebetke lagune napa saged sedekah teng banci? Oh sedekah. Oh foto dulu nggih Kang. Mangga bucare ya Allah bucare piyayine lah ayu meni-meni. Lalala. Mas, nek karo dilem ketek 100.000 iki nggo. Iya. Oh, pokoknya Foto. dituruti sih, Nduk. Heeh. Oh nggih. Nggih. Mangga bucare. 1 2 3. Nggih. Eh, Matur sembah nuwun. matur nuwun. Lho. Mbak Putri. Nggih, matur nuwun. Pripun? Mangga Bu Pacare jumeneng mriki goyang bareng bersama saya. Matur sembah nuwun. Paringi bagas waras panjang yuswa nggih Bu. Amin. Mugi-mugi berkah barokah. Apa? Mendule tiba teng pundi? Ayo, Nduk. Oh, nggih. Nah. Sikap boleh Mas. Ayo. Satu pandita ratu. Ayo Putri, tugas rene Nduk. Ayo. Ayo.